sing model ngono kuwi canteke pinter wong. Goblok. Goblok ra iso. Mengile meletot kuwi lho, nyalah kuwi nggunakake kuwi lho. Penyimpangan pinter Indonesia iki polo wae. Wah, yo. Gak sik wong Jepang ki akeh sing gumun wong Indonesia pinter-pinter pit bosok-bosok iki iso Indonesia ya, Gum. Sing paling pinter apa nggon hacker. Ya kuwi nek wong pinter ayo Nek malah dihukum. malah kanggo. Malah dihukum. Malah kanggo nang negara dhewe. Ora dididik sing kepriye. Ora iso disetir to nek wong pinter. Paling pinter ya wong Israel kabeh ae, pinter kabeh. Oh, jiwane tarung duwe. Wis nasing. Wis dinas to can. Jus. Wis dinas jus. Wis rumuse wis ngono. Jus kok gembok. Nek ono ayo nang kitabe jan wis ono. Ya ora kita nang Al-Qur'an yo ono kok. Nase Israel yo dadi wong paling pinter sak donya. Wis dirumus ngono. Seger tok ya, Pak. Kita lutra ta, Pak? Oke, mumpuni wong nganggo. Kayak kan. Tambahi Inilah lah. umine jauh. Kapan njemuk umilalah? Candi suwe kan sekali makan jebok okah lah. Nang anu kuwi lho, Candi. nang candi kae. Melone budur tempuran ta nek candi. Lemburan. Tempuran. Tempuran bisa perbatasan.